Rinoto Anggung Katingal Citranipun Atari Sri Yuwati Marmo Ngengkleng Gandrung Kapirangu Kali sore
Jokong sitido tido uluniki rajaning dewa jagat pratingkah kang wenang gawe abang ijuning kahanan nai parandine apa to sebabe kowe nambui marang ulun Sriwati Sriwati moro gage ora kitang sakedhe pinatit latinono branto ulun oh Wisnu Wisnu dustun temenangun wani marang wong tuwa ing atase kowe anak wani gunjak marang wanita kang dadi sesengkaru ulun Wisnu saupama ulun nguningani yento pakar timu dewasane kaya mangkene biyen tuk rikala isih umur 8 tak ceplungake kawah candra di muka kowe wis Yuwati lulu ora kena dirasani sajae Bathari Sriwati prapta ning papan kene mbok menawa Sriwati purik kelawan Bathara Wisnu ngeboti kelawan ulun kene kene Sriwati aja tido-tido arah yo ngono to Sriwati beda apa kowe lagi marang Bathara Wisnu ulun iki luwih kuwasa ulun luwih wibawa apa kang dadi kekarepanmu bakal kasembadan Sriwati ayo kene moro gage ladenono branto ulun kelek Hari Guru paduka ketayemut kula ra kanto ing suduk pangudal-udal yang narado Hari Guru dewa dewa subhakta marang sureng prang angudani arom-arom ngandhan weng awiyat Narada ngepalani yang guru suka mulat oh. Adik guru sembanten ageng ing penandang mana paduka. Ah, jalaran kagol kageling penggale mboten kelampan garwa. Dewi Sriwati, sampun dipun garwa kalian Natmaja paduka pun Wisnu. Menawi mboten dadi garwa ya dadi mantu rak ya ora apa-apa to. Kalau aturi emot ing sisi paduka menika tansih sumanding mantasaning Bathari nggih menika Bathari Uma. Monggo dipun penggalih Adi Guru. Kakang Narada. Inggih kula wonten dawuh. Saupami mboten ngemuti menawi kula menika sampun sinampiran dening Kanjeng Eyang Pukulun Sang Hyang Wenang. Supados mangreh Triloka Bawana. Kapilaur kaplalah kula lampus diri. Mulih mula mulani roke mala
tinimbang bebarang wirang. Dipun tampik wanita kemawon kula ngantos pekaten kakang, kakang Bukulun. Ah, perkencang, perkencang pak-pak pong warudha yang tegar mung kali jodhe bening banyune. Ha, sampun, sampun Adi Guru. Kula aturi nur jeng tirta merta. Penggalih paduka sampun kados ngaten angemu tono. Apa duka tansi ngemban jejipan luar ngayomi tribawana inggih menika alaming jawata alaming jin priprayangan alaming titahing arja padha kula nak-nak sinten ingkang prabu makhluk kang mapan ana ing pucaking gunung Kailasa tanganmu papat mripatmu telu mungguing bathuk sapa kowe iya Kisanak yen sira durung sumurup ya iki rajaning Triloka bawa peparap ulun sang yang jagat pratingkah ya Bathara Guru. Walah ulun genti takon marang jeneng kita, kita iku sapa, jenengmu sapa lan endi dangkamu kumawani mlebu ning kayangan Jung Giri Kelasa kene sana. Aku uga ora mangerteni sejatining diriku. Dumadakan aku mapan ana ing satengahing samudra gedhe. Aku uga ora mangerteni jenengku sapa lan saka ngendi. Yen to kowe kandha panguwasaning jagat mestine kowe uga mangerteni lan kowe uga kang andharake aku murake aku ene ana jeneng lan uga ayomono aku minangka putramu Bukulun. Iya Kisanak ora tak kikipi maneh tetelo jeneng kita iku putra ulun pribadi kang saka kuwi mara gage maju. Ulun bakal paring tetenger kelawan jeneng kita sana. Wah, semangkahan bro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur katok. Wong Birawa para gage rungokno wiwit dina iku jeneng kita wenang sinebut lan bebisik Bathara Kala Birawa ya sang yang siwah maha kala jenengmu kula. Wah semoro gage sungkem abekti marang ulun ngangklungaken jangga nguncupaken asta ngisis kang siung siung pengabit kapagas kelaran sang yang kolo. Bukulun kenging menopo kenging menopo patuko mukut siung kulo kekali nopo patuko sampun boten tresno dumateng putro patuko kulo Bathara Kala kawruhono kalamunikius dadyadat nupianing poro dewa kudu nindakake pangur pasah wojo kanggu ganteni jeneng ulun barang paring bakal paring.